Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggihan malih kalian Ustazah Retno wonten ing piwulangan basa Jawi. Wonten ing wekdal menika Ustazah badhe nerangaken wulangan kalih gladen kalih. Inggih menika ngenani njlentrehake tata kramaning basa Pacelathon. Monggo saderengipun kita milai pembelajaran, kita siapaken buku tulis, LKS, pensil, penghapus. Nah, dipun siapaken buku LKS halaman 2. Sampun siap sedaya nggih? Monggo kita simak sesarengan videonipun. Pacelathon iku kudu nganggo tata kramane basa utawa unggah-ungguhing basa. Tuladhane sopan santun, tata susila, pranataning basa. Tujuane kanggo ngajeni wong liya. Unggah-ungguhing basa kaperang dadi loro, yaiku siji basa ngoko, ngoko alus lan ngoko lugu. Loro basa krama. Basa krama, krama lugu lan krama alus. Unggah-ungguhing basa kaperang dadi 4. Siji, ngoko lugu. Wujude ngoko kabeh, ora ana kramane. Panganggone menyang sapada, pernah nom, lagi ngunandika. Lagi ngunandika iku maksude lagi ngrundel ning ati utawa gelo marang bocah kang durung genep guneman. Loro, ngoko alus. Wujude tembung ngoko kacampur karo krama alus. Gene panganggone yaiku marang sedulur tuwa, marang sedulur nom kang luwih dhuwur derajate. Garwane priyayi marang sing kakung, priyayi marang priyayi kang wis ngoko-ngokoan. 3, basa krama lugu. Wujude tembung madya utawa ater-ater lan penambange krama. Panganggone marang kanca sing wis kulina padha derajate lan ngajeni. Garwane priyayi marang sing kakung, priyayi marang sedulur tuwa kang luwih cendhek derajate. 4, basa krama alus. Wujude tetembungan utawa ater-ater lan panambang krama. Lan krama inggil tumrap wong kang sing diajak guneman. Panganggone wong nom marang wong tuwa, batur marang bendarane, murid marang gurune, andahan marang pimpinane, kanca karo kanca kang durung kulina. Nah, mekaten kala wau para siswa ngenani njlentrehake tata kramane Pacelathon. Mugi para siswa saged paham menapa ingkang Ustazah terangaken. Kanthi waosan hamdalah pembelajaran ing wekdal menika kita pungkasi. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.